Tak mungkin dukur jamong yo. Nak kita kok wis. Wis kat mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Nah, kita hari ini makan ya bersama nasi goreng ya. Nah, ini nasi goreng. Sumber. Kita makan nasi goreng. Nah, ini Bos nasi goreng. Campur sego. Campur sego, Bos. Soalnya kelaparan. Nah, ini nasi goreng. Murah, Bos. Ini cuma piro ya, mau? 11.000, Bos. Nah, ini. Rupu entek nak pangan. Rupo entek sitok. Dipangan sapa bojomu? Cocok. Ya. Bos tak makan sih, Bos. Di Mas bule Mas, ngalih to. Enak gitu ya. Wes kan sego goreng ibu iki mbok kleru masak apa bad mood wong iki masak kayak iki. Jadi videomu sing iki yo mak-mak tak ono itu. Kayak to masak-masak itu. Tapi kan campurnya anu sih. Di wonge bule. Ya langsung campur sari wis, Dek. Nanti kok aku video deh kayak Mas daun-daun video dalang. Tanggo anu campur sari lho. Coba kan stokku ya. Lah dia mlaku wae ndi? Ora apa-apa cah gambok gurune mah. Ini enggak gimana tak? Bismillahirrahmanirrahim. Aku terima aku. Saat apa takut sekali mau. Lagi to. Lagi wae. Bar tuku sego goreng apa durunge? Baru iki mau aku dulu HP HP. Ini tak nanti lah. Oh nek kowe dimonet gajian, aku kan malah semangat pengen gawe yo an. Tinggo inspirasi. Aku langsung campur sari lho, Dek aku. Oh duite dienggo mbagekne keluarga pertama, kedua dienggo bantu wong-wong sing butuhne ya. Wis sedekah. Sedekah. Itu tak hari kok gaya anu campur. Arwah campur sari ku, Dek. Sing anu stokku ya, sing oke nantang iki aku. Karena kan nunggu 30 hari loh, Dek. Tanya karantina anu. Itu mau net. Nah, selesai nunggunya. Ini Bos, alhamdulillah Bos. YouTube ku kemana bisa Bos. Saya upload nih Bos, saya Bos tamu kali ini. Berarti wis sing upload apa sari yo gaji giagan masalah ini. Iya, masih aku yang gede kok asane. Oh, tapi yo campur wong-wong. Tapi campur hari toh. Masih akan saya mau connect loh dia campur aku kayak gitu. Gak apa-apa tapi ya. Nek nek gak gaji kira ngeteni jam tayang apa kudu like beri akeh apa kepiye nih mah. Gajinya sasih pisan. Iya, ngene tergantung apa nek gaji. Tergantung penonton nih. Itu tergantung komen apa-apa ngene iki ora. Nonton ini ya. Komen sing trending ngono ya. Apa? Cita-cita ngono. Ora perkara disip ngene nek kae. Ora. Ngene gajine tergantung penontonnya to. Ngamudeng awakane. Tapi kan kok aku nyantum kayak iki untuk dikirim iki apa? Lebar mana ki terus piye-piye ini kan aku orang nonton lagi. Nonton ngono kuwi. Oh begitu terus gua pecel ya Mas. Gone sik-sik wi, ada nambahi ngono. Apa untuk rada lara ya? Mantep Bos, nasi goreng ya. Apa ya? Apa ndi to bule iki klinang-linting ya? Tak dudone kae ya dulu. Halo. Bule. Bule. Anu buang muka. Bule. Di kok anu Mas, apik men di video ra gelem. Waduh bule. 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 Halo. Bule. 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 Bule dijak golek duit. Ke tempat apa le bule tangkal? Kere? Ayam?
motor. Men. Hmm? Yang gue sama lambe lama. Ini ya. Ya aku melu. Nah, iya, aku ya. Jangan rene lho, Pak. Encek gak Dek? Ada terang rene. Tapi mulai ngono to, Mas. Hmm? Mulai tapi yo kadang nginep tapi isuke mulai ngono to. Yang ini sedina nek ngono. Mulai kok gawe bahan ngonten. Nek panen ngono yang ngewangi. Yo tapi aja suwe dina rong dina, mah. Tapi kan Wis suwe. ora. Hah? Ada sing gini apa ora? Maksudku ning setare iki. Manut Gusti Allah to sing kei rezeki anune apike ning kene apa ning ndi. Penting adewe njaluk apik saka Gusti Allah, sing ngerti apike kan Gusti Allah. Yang penting ditinggal bulan kan anu, ditinggal duit aja. Anu. Itu rasa masalah apa-apa. Nek antene entuk iki kebayarane oke Dek ya. Sing ngene pasti kayak apa? Lho. Awan lho. Mana sama? Nemu lah. Heeh. Nanti antas lho. Heeh. Kalau dhuwur lho, reng lho Dek. Iya, lenge kae kan wis elek Kalau ae. gendeng pisan Dek. Iya, terus ditingkat omahe cilik kok. Ora cukup. Ora jenenge sik ngono sik. Aku pengen numpukne dhisik terus kalian bangun ditingkat ngono lho, Mas. Tapi lemah iki lho Dek. Aku kan nek saat lemah kan kok dijoki ngono to. Brek tuti karo Om Dwi kan lemahe gur kuwi si cilik to pira ame bapakku pira meter? Ukuran. Kok mau berapa mangan sithik lho Dek iki. Akeh yo an. Isine akeh lho. Untukku rada sepanen kadek ingi lho. Wis pangkon Dek ya. Ngepeh di monete warek. Yang marek lho. Sampai ini berapa? 6. Itu ya. War kau, pakai kan akeh to sego goreng nek ngedoli ke. Lah kuwi sego goreng siji digodho mong loro kuwi sik warek. Jo meneh wong siji ra entek. Soale aku beraku tok. Dadi akeh mau. Dadi bareng nek mesti sih. Mesti iya. Cek ning ngono bule. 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 Bus. Bule. Ngomong Dek. Yo, nek mburi to bule. Tak kei iwakmu sego goreng gelem kok dipangan kok ya. Lemah ya. Anu sempolan atos ulet lho Mas. Dadi ra dintekne ulet dipangani kotot-kotot nyantol ning untu dheke. Enggak ada. Ngomong Bongon. Katanya aku jeng iki nguntane 10 menit lho Dek. 10 menitan lho. Apa? Nek ngunten niki. Kita siap arah-arahnya sih anu ini sampean. Sitoke ning apa kowe nek gawe iki? Nek video apa-apa sae. Ning YouTube are ning apa nek ngupload ae. Sakti ya YouTube ini ya. Ora ning anu gawe ning anu nek video ya. Wolong menit ya San. Oke bos, lanjut besok lagi bos ya. Tak iki nada aku war kenal bos tak makan kena ini bos ya. Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time ya. Wes.